Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik dan seluruh jamaah yang sangat saya sayangi, saya hormati rahimakumullah. Mohon maaf sebelumnya, saya sebenarnya kondisinya masih belum fit. Kesehatan saya agak terganggu sedikit. Baru pulang dari menjalankan ibadah umrah kemarin tanggal 6 malam, berarti ya baru sehari semalam saya di rumah, dan tidak seperti biasanya. Biasanya saya kalau haji umrah itu sehat, kemarin agak terganggu kesehatannya. Sekarang masih ada sisa-sisa batuk pileknya, mohon maaf kalau nanti yang saya sampaikan kurang sesuai harapan. Lagian yang kedua, saya juga merasa kurang muqtadul makom. Kalau saya diminta untuk memberikan ceramah di acara semulia ini, acara haflatul imtihan, acara khatmil Quran, acara haul ulama, saya merasa bukan pada tempatnya, mengingat kapasitas saya yang jauh dari kata cukup untuk diberikan kesempatan berceramah di majelis semulia ini. Harusnya yang ngisi ceramah di majelis semacam ini adalah pengamal Al-Quran, bukan hanya penghafal, apalagi sekedar pembaca, apalagi seperti yang di hadapan saya. Membaca saja belum bisa, bisanya baru membunyikan. Karena membaca dengan membunyikan itu beda. Kalau membaca itu memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman. Jadi bukan hanya membunyikan saja, tapi benar-benar faham dari apa-apa yang dibaca. Lah kalau hanya memindah dari tulisan ke ucapan tanpa pemahaman, itu namanya bukan membaca, baru membunyikan. Durung diarani maca iku, sik ngunekno. Dadi nek kelase kula sampeyan iki koyoke ya durung iso maca, sik ngunekno tok. Nah, harusnya yang kasih ceramah ini bukan hanya sekedar pembaca, penghafal, tapi pengamal. Saya memberanikan diri karena satu, tabarukan. Sama seperti penjenengan semua, saya pengen dapat barokah dari majelis mulia hari ini. Yang kedua, saya niat sorokan. Jadi santri setoran ngaji kepada kiai. Itu dalam dunia pesantren disebut sorokan. Namanya sorokan, nanti kalau yang saya sampaikan salah, kok Kiai Khalil Fanani diam saja, maka yang dosa adalah beliau. Lah kan saya sorokan, santri sorokan kepada kiai itu meskipun salah tetap dapat barokah. Loh, ini hebatnya dunia pesantren. Jadi ada santri setor hafalan, setor ngaji kepada kiainya, kok salah, ndak masalah, ndak apa-apa, tetap dapat barokah. Hebatnya dunia pesantren. Jadi ini ada cerita, ono arek duwe cita-cita pengen ngafalno Quran, maka berangkatlah dia ke salah satu pondok pesantren tahfidzil Quran. Dene kepengen mondok ndok kono, kepengen ngapalno. Lah di pondok itu ada syarat, arek oleh melu mondok, oleh melu ngafalno Quran, syaratnya kudu wis apal juz amma.
Padahal arek iku apalane sik totok surat At-Takatsur. Nah, sampean gak kenal At-Takatsur, Al-Hakumut iki lho, Al-Hakumut. Berangkat nang pondok, sowan nang kiyaine. Yai, kula kepingin mondok, kula kepingin ngapalno Quran ten mriki, Yai. Jare kiyaine, alhamdulillah nak, aku seneng lek awakmu ancene niat kepingin mondok, kepingin ngapalno Quran. Aku seneng. Tapi ana syarate nak. Nduk pondok kene iki diterima oleh melu mondok, oleh melu ngafalno Quran, syarate kudu wis apal juz amma. Lek gorong apal juz amma, gorong diterima. Lah awakmu wis apal juz amma ta durung? Dereng Yai. Apalanmu toto apa? Nembe nduki Al-Hakumut. Oh sik gak iso sikan. Wis mulya dhisik apalno juz amma. Engko lek wis apal, awakmu mrene tak terima mondok-ndok kene, awakmu oleh melu ngafalno Quran. Mboten Yai, kula pun niat, kula mboten purun mantuk, pokoke kula mondok sakniki. Gak oleh nak, syaratnya kudu apal juz amma dhisik. Mboten pokoke kula mboten purun mantuk, kula wis pokoke mondok ten mriki. Nangis. Akhire kiyaine sakno. Ya wis lek ngono khusus awakmu tak terima walaupun durung apal juz amma. Tapi ana syarate, sanggup tak gak awakmu? Nggih Yai, sanggup kula. Syarate napa mawon kula sanggup. Wis syarate gak akeh kok, cuma situk. Nggih Yai, kula sanggup. Syarate awakmu kudu nurut. Batine arek iki, alah nurut nang kiai gampang. Paling dikongkon nyapu, ngepel, umbah-umbah, kon mijeti, kon nyiapi mangane kiai. Sanggup tak gak awakmu? Nggih Kiai, sanggup Kiai, kula sanggup Kiai. Ya wis, tak terima. Pokoknya syaratnya nurut ya. Nggih Kiai. Ternyata Bapak Ibu, nurut yang dimaksud Kiai ini gak main-main. Gak koyok sing dibayangno arek iku mau. Syukur nurut dikongkon nyapu, ngepel, umbah-umbah, mijeti. Ternyata enggak sesederhana itu. Suatu ketika kira-kira oleh 2 mingguan arek iki mondok badhe salat jamaah maghrib. Santri-santri wis siap membentuk sop nduk nggone masjid pondok. Santri-santri kono ana sing apalan Qur'ane oleh 10 juz, 15 juz, 20 juz, 20 juz. Bahkan kata sing pun hatam hafal 30 juz. Kiai ini rawuh. Begitu kiai ini kate ngimami, santri anyar iki ditimbali ambek kiai ini. Nak, awakmu mrene. Arek anyar mrene. Nggih Yai, nggih Yai. Ayo kon maju ngimami. Mboten Yai, mboten Yai. Nurut. Ngapunten mboten wonten Yai. Nurut, gak nurut mulih. Mangke yo napa Yai? Gak atik yo napa. Pokoke nurut, maju, ngimami. Bayangno Bapak Ibu. Arek pondok anyaran hafalan Qur'ane sik toto Al-Hakumut dikongkon dadi imam, makmume akeh sing wis hafal Quran. Santri-santri kono santri penghafal Quran. Ana sing hafal separuh, ana sing hafal 20 juz, akeh sing wis hafal Quran. Termasuk kiyaine dadi makmum. Dekne hafalane sik toto Al-Hakumut. Gak nurut dikongkon mulih. Dadi maju ki sikile ogel. Gregeli adem panas. Nervous dia. Nervous itu bahasa Inggrisnya the ndredeg and the groggy. Ya mergo iku dadi syarat. Akhirnya dekne ngimami. Wis grogi, wala ana abidum ma abadtum. Dadi iso budal gak iso mulih.
Bulet. Lah makmum sing ndok mburi gregeten. Sing mburi akeh sing wis hafal Quran. Iki imam bulet kaya entut gak mari-mari. Akhire do nyengkrih karo bengok. Woi, lakum dinukum blok. Wis grogi ndredeg digoblok-goblokno. Nyaut dene lakum dinukum waladhdallin. Buyar jamaah. Coba lho, santri sing keliru iki lho. Akhirnya mondok ndok kono 13 tahun. Saking telatene kiai leh didik santri mau. Telaten dibimbing. Lho, arek iki akhirnya apal Quran, menguasai qiraah sab'ah, begitu pulang bisa mendirikan pondok pesantren tahfidzul Quran yang santrinya ribuan dan tiap tahun bisa mewisuda ratusan penghafal Al-Quran. Coba duwe pondok gede, santrine wakeh, dia menjadi ulama besar bibarokati lakum dinukum waladhdallin. Makanya pondok pesantren ku nggone barokah. Mas yo santri rodok nakal-nakal titik. Lumrah. Lewong santri niku diulang ngaji karo kiyaine, pas nerangno bab tahrimul ghasab. Keharamane gasap. Gawe barange wong gak atik kondo, gak atik pamit, iku arane ghasab. Diulang karo kiyaine. Petentengan leh mulang al-ghasabu utawi ghasab niki santrine leh ngesayo tenanan leh maknane iku minal kabairi, tetep setengah saking jumlahe pira-pira dosa gedhe. Dadi ghasab iku dosa gedhe ya le ya nggih yai. Wallahu a'lam bissawab. Kiyaine mari mulang modon goleki sandal ilang. Ya digasap santrine sandale kiyaine. Lu ngono ku santri sing gasap sandale kiai. Bareng mulih iso duwe pabrik sandal. Mulane santri-santri kene, sampean lek kepengin dadi bos sandal. Kowe to sandale kiaimu sikaten kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula tak nyinggung ngaji khol kedik mawon. Wong kula niki sorokan, ngapunten Yai Khalil nek kula salah nggih jenengan benerno. Atik jenengan menengae sing dosa jenengan. Wah aku sorokan kok. Salah gak apa-apa. Wong sorokan. Ada sebagian pendapat tentang tabaqatul ulama. Eskalasi para ulama. Kula nek ngomong eskalasi ngene iki jenengan paham napa mboten? Padha ae. Tingkatan para ulama yang hidup sezaman. Jadi ngeten. Para ulama yang hidup sezaman itu diukur dari siapa yang wafat lebih dulu, maka dia dikategorikan al-aqdam, lebih maju. Nek bahasa saiki ya luwe keren. Jadi gini, ulama itu tidak ditandai dengan hari kelahirannya yang diperingati, mboten. Tapi ulama itu yang diperingati adalah hari kematiannya, namanya peringatan haul. Betul? Oh gak pati semangat sih, betul? Ulama, kiai iku sing diperingati duduk kelahirane, tapi kematiane. Makanya santri-santri lek sampeyan maca kitab, sampeyan buka ndok kono pengarange sapa,
mesti sing ditulis nduk kono al mutawaffa, tahun kematian. Gak ono kitab kok karangan siapa terus ditulis tahun kelahiran. Itu mesti percetakannya ngawur. Yang ditulis mesti tahun kematiannya. Karena memang ulama itu yang diperingati adalah kematiannya. Wong ngadakno peringatan ulang tahun ini sakjane gak patek beres. Karena tahun gak pernah berulang. Sopo sing tahu ulang tahun coba? Paham tak gak sih? Misalnya sampean nganggep ulang tahunnya sampean 17 April 1985. Apakah 17 April 1985 bisa terulang kembali? Ya ndak, 17 April mungkin iya, tapi kan 17 April di tahun 2026 itu bukan 17 April yang 1985. Maka ulang tahun itu sebenarnya nggak ada, karena tahun nggak pernah berulang kok. Jadi lek peringatan ulang tahun ke-30 gak patek tepak itu. Terus yang tepak ya apa? Syukuran 30 tahun kelahiran. Iku baru tepak. Wis paham karepmu gak paham karepmu. Ono wong ulang tahun itu gak pernah berulang. Terus ulama, kiai itu yang diperingati adalah kematiannya. Dan mana ada kiai yang mati lebih dulu disebut dia lebih keren. Makanya mati kanggone kiai ku penting. Nggih. Supaya guse cepet munggah pangkat. Nah, kiai gak mati-mati, guse yang sampai mati dadi gus. Makanya ngapunten nggih, acara haul ngene iki tujuannya lak papat. Pertama, tabarukan ngalap barokah. Kedua, kirim doa. Ketiga, ngelingno kematian. Keempat, slametane Gus munggah pangkat dadi kiai. Ngono ya dikeploki. Sebagai ukuran, ada dua ulama besar yang hidup sezaman, dua-duanya masyhur, dua-duanya ma'ruf. Ulama loro ki podo terkenale, hidup sezaman. Pertama, terkenal dengan kitab karyanya yang luar biasa. Nama kitab itu adalah Ghayatul Ikhtisar, atau di kalangan santri biasa diarani kitab takrib. Ulama itu bernama Imam Abu Syuja' Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Isfihani. Beliau dijuluki Syihabul Millah. Satunya lagi terkenal dengan kitab karyanya yang sangat fenomenal, Ihya Ulumuddin. Beliau adalah Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Beliau dijuluki Hujjatul Islam. Dua ulama ini podo hebate. Imam Abu Syuja', pengarang kitab takrib, itu lahir pada tahun 1047 Hijriah. 13 tahun kemudian, yaitu tahun 1060 Hijriah, lahirlah Imam Ghazali. Imam Ghazali lahirnya keri, tapi wafatnya lebih dulu.
Karena Imam Ghazali wafat pada tahun 1111 Hijriah dalam usia 51 tahun. Sedangkan Imam Abu Syuja wafat pada tahun 1197 Hijriah dalam usia 150 tahun. Jadi umurnya dawa. Imam Ghazali ki laire disian, laire kari, tapi matine dhisik. Imam Abu Syuja laire dhisik, matine kari. Para ulama ditanya, ayyuhuma aqdam baina Abi Syuja wal Ghazali. Dari dua ulama ini mana yang lebih maju, mana yang lebih keren? Para ulama dawuhaken Ghazali aqdam. Imam Ghazali lebih keren. Kenapa? Soale Imam Ghazali mati dhisik. Jadi pengumuman kiai ku lek pengen keren, umure aja dawa-dawa. Ana kiai kok ndonga Allahumma tawil umrona, ndonga njaluk dawa umur. Kiai gak patek keren. Monggo Yai Khalil menawi badhe ngersakaken. Kula ngaku kula kali Yai Khalil jelas luwih keren Yai Khalil. Pun kula kalah keren mboten napa-napa kula. Tapi masing-masing punya keistimewaan. Semua ulama itu punya kelebihan. Allahumma sholli ala Muhammad. Imam Ghazali boleh disebut lebih keren karena memang kitab karyanya jauh lebih banyak dibanding Imam Abu Syuja pengarang kitab Takrib. Tapi ojo remehno Imam Abu Syuja dengan kitab Takribnya, ojo diremehno. Kitab Takrib tipis kitabnya, ikut dihamisi pirang-pirang, bahkan disarai macem-macem kitab. Sarai kitab Takrib niku kuatah. Sing paling terkenal ya Fathul Qarib Al-Mujib, wonten melih Kifayatul Akhyar, wonten melih Al-Iqna, wonten melih An-Nihayah, wonten melih At-Tahdzib. Mbok dijak bahasan ngene iki kaya gak. Ya sampean rungokno ae, masuk gak paham mantuk-mantuk oh. Dan tidak ada yang berani merubah redaksi-redaksinya kitab Takrib. Sampai saiki terjaga keasliannya, aman dari perubahan. Loh, kitab Imam Ghazali sing namine Ihya Ulumuddin itu banyak dirubah oleh generasi-generasi berikutnya. Lapo kitab Takrib kok hebat? Soale kitab Takrib itu ditirakati, diriyadhoi. Imam Abu Syuja setelah selesai mengarang kitab Takrib, naza'a thawba ulama'ih, beliau melepas pakaian kebesarannya sebagai ulama. Artinya Imam Abu Syuja setelah selesai mengarang kitab Takrib, beliau alih profesi, melepaskan baju kebesarannya sebagai ulama. Beliau tirakat riyadhah, nirakati kitab Takrib dengan alih profesi menjadi kannasu raudhatis syarifah, tukang sapune Raudhah dan Masjid Nabawi. Sing gelem ngrungokno cerita iki tak dongakno, muga-muga iso ziarah tutuk nggone Kanjeng Nabi, iso nduk Raudhah, iso salat jamaah nduk Masjid Nabawi. Jadi di saat berada pada puncak popularitas, nek cara saiki yo
wayah viral-virale, wayah terkenal-terkenale. Imam Abu Suja malah menghilang dari peredaran. Lewong saiki lah enggak sih. Sing gak terkenal kepengin terkenal, sing gak viral kepengin viral. Mbah ya apa carane supaya iso viral? Nggih napa nggih? Lek kiai mbiyen mboten. Kowe terkenal iku malah wedi. Malah berusaha supaya gak terkenal nduk nggone dunia bumi tapi dikenal di dunia langit. Allahumma sholli ala Muhammad. Itulah yang dilakukan oleh Imam Abi Suja. Di saat mencapai puncak popularitas, wayah viral-virale malah menghilang dari peredaran, alih profesi dadi tukang sapu Masjid Nabawi, tukang resik-resik pesareane Kanjeng Nabi, tukang sapu, tukang bersih-bersih ten gene Raudhah. Suwene 96 tahun dalam rangka nirakati kitab takrib. Mulane akhirnya kitab takrib itu menjadi kitab yang dipelajari di semua pondok pesantren yang mengikuti madhab Syafi'iyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Saman titeni omongan kula. Pondok pesantren mana saja kalau nggak ada pelajaran kitab takribnya, biasanya gak patek barokai. Mergo apa? Hasilnya tirakat. Saman boleh mengadakan penelitian. Pondok-pondok pesantren, terutama pondok-pondok pesantren salaf, pasti mengkaji kitab takrib, dan banyak yang menjadikan kitab takrib sebagai wadhifah rutinan, gak wani ninggal ngaji kitab takrib. Mergo napa? Mergo ditirakati. Mulane ilmune barokah. Lah santri-santri saiki wis gak gelem tirakat. Sak ustate pisan gak gelem tirakat, sak kiyaine pisan. Wong kiai saiki lemu-lemu ngene model. Halo, pangapunten ya, santri biyen niku nurut-nurut mergo karo kiyaine ditirakati. Uripe kiai ku gawe nirakati santri. Awane diulang ngaji, dikawal, dibimbing, bengine sholat tahajud, zikir, ndongakno santri. Nah kiai-kiai saiki jarang nirakati santrine, iku jarang. Tonton ndak kiai saiki lak lemu-lemu. Dadi lek ana santri kok gak patek nurut nang kiyaine, yo aja terlalu nyalahno santrine tok. Yo kiyaine barang rada gak tepak. Gak gelem nirakati santrine. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Imam Abu Suja iku lek nirakati kitab karangane iku dadi tukang sapu masjid. Mulane sampean aja ngremehno tukang sapu masjid. Tukang sapu masjid iku dongane mandi oleh barokah tirakate Imam Abu Suja. Sampeyan nek kepengin njaluk donga, njaluk donga tukang sapu masjid. Temenan. Iku dongane luweh mandi timbangane sing tukang azan, bahkan timbangane sing ngimami. Mandian dongane tukang sapu. Modelmu kok kaya gak percaya sih tak omongi. Loh, ana didhawuhna ngene. Muhurul hur kansul masajid. Mas kawine bidadari surga iku resik-resik masjid. Dadi tukang resik-resik nduk masjid
iku menenang swarga bojone paling akeh, widodarine paling kathah. Iki meneh akeh sing daftar dadi tukang resik-resik nduk masjid. Lho nggih. Ngene lho sampean tak kandhani. Sampean selama ini nganggep sing paling utama itu imam, baru setelah itu tukang azan. Lah ngono sih. Lho nduk nggone kitab Fathul Muin niku dijelasno imam karo muadzin, tukang azan itu lebih utama tukang azan. Kok iso? Lah wong imam teko wis siap. Imam teko terima beres. Woi. Imam teko kari sawu sufufakum terus Allahu Akbar. Sapa sing ngelumpukno jamaah? Sapa sing nyeluki wong-wong kon kumpul? Tukang azan. Imam iki cara panganan wis gari ngemplok. Wis mateng kari ngemploke. Lah tukang azan niku sing nglumpukno bahan-bahan panganane sak masake. Tukang resik-resik sing nyiapno peralatane, nyiapno wajan, nyiapno kompor. Paham tak gak sih iki dikek gambaran. Mulane tukang sapu iki istimewa lho, tukang resik-resik ndukane masjid. Saiki jenenge apa? Marbot. Ini bahasa kerennya James Bond, jaga masjid dan kebon. Iku tirakat temenanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi yang jelas masing-masing ulama itu mempunyai keistimewaan. Bapak Ibu para jamaah, saya jadi teringat dawuhipun Ibnu Ajibah tentang klasifikasi ulama. Ibnu Ajibah ndawuhaken ulama itu ada 3. Satu disebut al-alim, 2 disebut al-abid, 3 disebut al-arif. Lek wong Jawa kiai ku ana 3. Ana kiai tutur, ana kiai catur, ana kiai sembur. Lek wong Jawa ngono. Kiai tutur, kiai catur, kiai sembur. Kiai tutur iku kiai sing ahli tutur-tutur, ahli mulang, ahli nasihat. Itu kiai tutur. Kiai catur, nah itu kiai yang ikut percaturan politik, ikut pemerintahan, pokoknya melu percaturan politik, melu permainan, ku kiai catur. Nah, 3 kiai sembur, kiai sing abape mandi. Ku kiai sembur. Sing sakno iku nomor 4 kiai nganggur. Kepingin dadi kiai tapi gak ono sing mara, gak duwe santri. Sek lumayan, sing paling parah nomor 5 kiai ngawur. Gak iso ngaji dadi kiai. Akhire wus lek ngomong wis gak berdasar. Ngawur atik bengak-bengok tutuk ndi-ndi. Padahal gak iso ngaji, bingung no masyarakat. Pun lek cara Ibnu Ajibah kiai wonten 3 niku wau karena al ulama warasatul anbiya. Kiai niku pewaris nabi. Yang diwarisi apanya? Ada yang yarithu aqwalahu, marisi dawuh-dawuhe nabi. Iki sing disebut al-alim, sing marisi dawuh-dawuhe nabi. Disebut napa? Al-alim. Pancene pinter, menguasai berbagai macam fan dan disiplin keilmuan. Quran hadise mateng, nahwu sorope badek, mantek balaghoe jeduk. Wis pokoke lengkap lah, nahwu sorob, qawaidul fiqhiyah, usul fikih, mustalah hadis, ulumul Quran. Wis pokoke pinter. Jan pinter temen. Wong-wong lek ngarani sampai ilmune sundul langit, sampai iso nggeraji entut.
Ngraji angin umum wisane. Iki entut sik tas metu tut krok iso digraji. Pinter tenan, alim tenan. Wis saenenge kitab iki lho diuntal kabeh. Banyak dia menghafal kitab. Pokoknya top ini disebut alim. Ancene pinter temen. Alim temen. Kon dalil juara. Kowe kae ditakoni masalah hukum tes. Dalil apal, iki disebut al-alim, mewarisi dawuh-dawuhe Nabi. Cuma biasanya kelemahane sing winter ngene iki amale gak sepiruwa. Nggih. Menonjol keilmuannya, menonjol kepinterane, biasane amale gak sepiruwa, dijukuk sing pokok-pokok tok. Jadi ya poso Senin Kemis ya gak patek tahu. Poso ya mek Ramadan. Tahajud ya arang-arang, duha ya arang-arang. Iki sing menonjol. Loh, ini memang penyakitnya wong berilmu. Males ngamalno ilmune. Kalau menonjol di segi keilmuan, biasanya di segi amal dia lemah. Modelnya kok kaya ono sing gak trimo no aku ngomongin. Kon dalil pinter tapi gak patek ngamal, ngajak-ajak tahajud tapi dekne dhewe gak tahu tahajud. Wonten napa mboten ngoten niku? Wonge teko manggone ndok ngisor tane panggung. Oh nang panggung. Klambine ireng kan? Ayo ngerti aku, ngerti. Ireng kabeh. Nggih. Niku penyakite wong berilmu niku. Nomor loro, yarithu af'alahu, mewarisi perbuatane Kanjeng Nabi, mewarisi perbuatane Nabi. Niki disebut al-abid. Wi ahli ibadah, ahli amal. Nek salat masya Allah sregep bendina entul-entul jadi duli-guli gendutut gobek-gobek. Cerekal ya entul-entul jadi duli-guli gendutut gobek-gobek. Wis salate iki lengkap kok, gak maktubah tok, rawatib, qobliyah, ba'diyah, esuk, duha, mari maghrib ya awabin, bengi ya salat taubat, salat hajat, salat tahajud, salat witir. Tapi kok dalil gak patek iso. Nggih, kon dalil gak patek iso, tapi menang dari segi amal. Bathuke sampai ngecap ireng. Mbuh min asari sujud, mbuh min asaril karpet. Gawanane tasbih. Wis lambene umi-umi terus. Senanti-nanti tasbih muter wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer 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 sunarse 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 wer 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 susiati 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 wer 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 sulika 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 wer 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 wer. Tapi gak patek alim. Duh, tapi gak patek alime ulama aja dibandingno, aja dipadakno karo gak alime kula sampean sing oon-oon iki. Gak patek alime ulama iki ya wis pinter ngaji wisan. Tapi kan kalau di ukuran ulama, di kalangan ulama, ngono iku disebut gak patek alim, ngono lho maksudnya. Ukurane dudu ukurane kula sampean, understand? No. Menonjol di segi amalnya. Senin Kemis poso terus. Apan dina Senin dekne mesti nyenen, apan dina Kemis dekne mesti amale top. Tapi gak patek alim. Iki disebut abid. Ngono. Nah, yang ketiga yarithu akhlaqahu, mewarisi akhlake Nabi. Iki disebut arif. Biasane nuwun sewu. Apa ya wong-wong Jawa wong biyen lek ngarani waskita, mempunyai ketajaman mata batin. Lek wong kene ngarani apa? Titis. Paham tak gak ya? Lek gak patek pinter dekne. Lek ana baksul masail dekne teko.
Ngono iku yo nggak bisa merumuskan masalah, nggak bisa menjawab masalah, nggak bisa menyelesaikan masalah, malah dekne sing dadi masalah. Tapi nggadai sifat rasikhah, tumancep. Nah, ini masing-masing punya keistimewaan. Yang alim juga punya keistimewaan, yang abid juga punya keistimewaan, yang arif juga punya keistimewaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mana yang lebih utama? Semuanya utama, wong ulama istimewa semua. Ngene lho rek, sampean cek gak ngremehno, oh iki menonjol dari segi ilmunya, iki menonjol dari segi abidnya, ini menonjol dari segi arifnya, kabeh utama. Sama ojo dikulinano banding-bandingno kiai, ojo, awas. Wong punya kelebihan sendiri-sendiri, punya kelebihan masing-masing, dan punya gaya serta ciri khas masing-masing. Iki sing tak maksud kiai temenan lho ya, duduk kiai-kiaian. Lho, kiai temenan niku ukurane sampean iki iso bedakno kiai karo kiai-kiaian ta gak? Lek kiai temen niku ya iso ngaji. Wis gampangane lek nduk Indonesia kuwi ya iso ngaji, menguasai ilmu. Mondoke ya suwe, gurune cetha, sanad dan nasab keilmuannya jelas. Ngono lho. Kalau saya sering istilahkan kiai kanan, dia bisa membaca dari arah kanan, maca Quran teko tengen, maca kitab-kitab kuning teko tengen, maca kitab-kitab salaf teko tengen. Lek iso maca teko tengen, maca teko kiwa gampang. Ngono lho. Nek kiai kiri dekne gak iso maca teko kanan, macane teko kiwa, terjemahan. Bukan maca Quran yo au. Maca kitab kuning yo au. Wong kiai kiri dia nggak bisa baca dari arah kanan. Makane kitabe seje. Lek sing teko kanan niku yo tafsir, hadis wis mateng temenanan lah. Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab, lengkap. Lek sing kiai kiri niku kitabe dudu Fathul Wahhab, tapi Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, Nihayatul TikTok. Paling sanad ilmune sampai Syekh Google radhiyallahu anhu. Masing-masing punya keistimewaan. Mulane iki ana cerita. Sampeyan cek gak keliru, iki alim, iki abid, iki arif. Allah yarham Mbah Yai Syamsul Arifin Situbondo, asem bagus. Ramanipun Mbah Yai As'ad. Mbah Yai As'ad niku sing diutus Mbah Yai Khalil Bangkalan ngeterno tongkat ambek tasbih nanggone Mbah Hasyim Asy'ari, yang itu menjadi lambang berdirinya Nahdlatul Ulama. Yang hari ini diperingati 100 tahun, 1 abad Nahdlatul Ulama. Tadi di Stadion Gajayana, luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ramane Mbah Yai As'ad, asmane Mbah Yai Syamsul Arifin. Itu terkenal. Walim, santrine kathah, pondoknya besar. Hidup sezaman dengan Mbah Yai Syamsul Arifin. Ono kiai sepuh nek kealimane nuwun sewu kalah karo Mbah Yai Syamsul Arifin. Tapi iki nggadahi sifat rasikhah. Waskita titis, sering ditakon-takoni masyarakat. Dadi masyarakat itu kate mantu njaluk dina takone nduk wong iku. Kate nggarap sawah takone nduk wong kiai iku. Pokoke gawe takon-takonan lah, titis dekne iku titis. Satu ketika Mbah Yai Syamsul Arifin ini tepak renovasi masjid pondok. Santri-santri roan niku kerja bakti, Pak. Ditunggoki karo Mbah Yai Syamsul Arifin. Ayo santri-santri, kerja kabeh, kerja. Wis santri udah petingkringan nduk ndukur nepakno atape masjid bongkar. Mbah Yai sepuh iku tepak lewat. Ora ana kiai nunggoki santri-santri ini kerja. Mbah Yai sepuh iki lewat nduk sebelah Mbah Yai Syamsul Arifin. Karo ngomong ngene, "Loh, ya apa sih? Kemis paing kok dandan-dandan.
iki dina apes, gak oleh gawe dandan-dandan. Dina apes, iki dina apes. Sampai ping 3 lek ngomong. Lho Mbah Yai Samsul Arifin krungu. Iki santri sing tepak peting keringan kerja nduk nggone atap masjid itu. Langsung dikomando. Weh, arek-arek, mudun. Gak oleh dandan-dandan, mudun. Dina apes iki nak, dina apes iki nak. Santri dikomando kiai yo geruduk mudun kabeh wong kiai kaya remote tok. Nungke to. Santri ribuan diremot kiyaine ngalor kabeh, gak wani ngetan ngulon ngidul gak wani. Diremot ngulon kabeh. Iku makane santri pondok luar biasa, ketaatan kepada kiainya. Prei kabeh. Jarene Mbah Yai sepuh. Lah, ya ngono. Kemis paing dandan-dandan. Iki dina apes. Bareng santri-santri wis mandek, Mbah Yai sepuh ki mlaku meneh. Terus tutuk adoh kira-kira ana 300 meter, tutuk perapatan. Akhirnya Mbah Yai Samsul Arifin iki ndhawuhi santrine maneh. Arek-arek, ayo munggah maneh, kerja maneh. Terusno lek kerja. Santri-santri kan takon, "Lho Yai, teruse dina apes." "Gak apa-apa wis, apes wis tutuk perapatan." Artinya apa? Betapa antar kiai, antar ulama meskipun berbeda pendapat tapi tetap saling menghargai, saling menghormati. Saged difahami? Orang itu kalau ilmu dan wawasannya luas, sikapnya pasti luwes. Tak baleni. Wong iku nek ilmu lan wawasane luas, sikape mesti luwes. Gak kaku, lek gak padha karo pendapate dekne salah. Lek gak padha karo pemahamane dekne keliru kabeh. Sing bener cuma pemahamane dekne tok. Sing tepak cuma pemikirane dekne tok. Iku malah ketara nek ilmune sek cetek. Muga-muga paham. Sampeyan lek gak melu urun aja atik rewel sampean. Arep ngrungokno ae kok. Lah wis saiki ngene. Kiai-kiai Indonesia, kita harus bangga loh dadi wong Indonesia. Mungkin kalau dari segi alim, abid, arif kalah dengan ulama-ulama luar. Ayo saiki coba diangen-angen ya, tanpa bermaksud apa-apa, tetap kita menjaga hormat dan takzim kita kepada para ulama. Kiai-kiai Indonesia kalau dari segi alim mungkin kalah lah dibanding karo ulama-ulama luar. Coba santri-santri sampean lek ngaji, kitab-kitab yang sampean kaji itu rata-rata kitab karyanya ulama-ulama luar, kitab-kitab yang mu'tabarah, yang dijadikan rujukan, itu rata-rata ya karangane ulama-ulama kono. Ya ada karangan-karangan ulama-ulama Indonesia, tapi masih kalah jauh dibanding dengan karangane ulama-ulama kono. Ya pancen mergo Islam masuk ke Indonesia ini kan agak telat, Pak. Baru setelah abad ke-14 pasca runtuhnya kerajaan Majapahit. Santri-santri sampean lek ngaji kitab Takrib iku karangane Abu Suja Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Isfihani. Wong ndi iku? Wong Isfihan iku Iran. Sampean lek ngaji kitab Nahwu Alfiyah Ibnu Malik iku karangane Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Wong ndi iku? Spanyol. Rumangsamu karangane wong Tumpang. Enek kitab makoli-makoli iku. Iku Malang ndi iku? Gupron iki lho. Oh ndampet ya iku. Oh iku ana kitab makoli iku. Halo.
Lho sampean lek ngaji kitab Hikam karangane sapa? Ibnu Athaillah As-Sakandari. Wong ndi? Iskandaria, wong Mesir. Apa maneh? Sampean ngaji kitab Imriti, kitab Nahwi karangane Syarafuddin Yahya Al-Imriti. Lah rumangsamu ki wong wajak ngono ta? Sama lek ngaji kitab Fathul Mu'in karangane sapa? Syekh Zainuddin Al-Malibari. Al-Malibari iki dudu Jogja, Malioboro, dudu India Barat. Lho, wong tumpangi cara ngarang kitab ngono paling ya Bidayatul Pecel wa Nihayatur Rawon. Zaman lek maca hadis rawahul Bukhari. Hadis ini riwayat Imam Bukhari. Rumangsamu Bukhari tonggomu bakal sego goreng iki. Wong ndi? Wong Samarkand, Rusia kono lho. Rawahu Muslim. Perawi hadis Imam Muslim. Wong ndi iku? Nisabur. Mazhab papat. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Gak ono sing wong Indonesia. Indonesia tau ono imam siji gegerno donya, Imam Samudra. Halo? Duh. Ya ada ulama-ulama kita niki alhamdulillah mulai diteliti, mulai dikumpulno manuskrip kitab-kitab turas karya ulama-ulama Indonesia. Karangane Mbah Khalil Bangkalan mulai dikumpulno niki. Kata ono karangane Mbah Syekh Nawawi Banten. Sing terkenal yo Tafsir Munir. Iki sampean ki cetok gak ya tak jak ngomong koyo ngene iki. Lho. Ono Mbah Yai Ihsan Jampes ngarang kitab Sirajut Thalibin niku syarae Minhajul Abidin. Mbuh angel ngomong ini harus ada sekarang karya-karya santri-santri Indonesia yang mewarnai dunia harus ada. Tapi secara umum disiplin keilmuan kita masih kalah dibanding kono. Dari segi alimnya kalah. Dari segi alimnya kalah. Dari segi abid alah kalah apa maneh kiai-kiai saiki. Imam mujtahid nek sampean maca Tabaqatul Hanabilah halah lek potonganmu gak kira maca ngono. Itu sholatnya setiap hari nggak pernah kurang dari 200 rakaat. Coba. Jadi ilmu itu betul-betul diamalno temen. Ayo sakmene akeh sapa sing sholate tiap hari nggak kurang dari 200 rakaat. Ngajungo aku pengen roh. Langsung dikai hadiah umroh. Yang sholatnya tiap hari nggak pernah kurang dari 200 rakaat. Ayo coba. Termasuk saya nang panggung, ayo ngajungo. Ya Allah ya Karim. Jadi abid, amil, ilmunya betul-betul diamalkan. Lha nek saiki pinter, ngalim tapi mboten ngamil. Alim tapi ora amal. Saiki ngono. Ono santri PPPI. P3I. Nah apa jenenge PPPI kok? Lah iya pendidikan pondok pesantren Islam. Jeru temen. Gak cetek-cetek nduk kene. Ono santri ki ilmune jeru temen. Santri PPPI hebat, pinter. Ustad-ustate ngakoni lek dene iku alim, pinter sampai kiyaine ngacungi jempol. Alim. Ujian nahwu bijine 9. Ujian sorob bijine 9, ujian balaghah bijine 9, ujian Quran bijine 9, ujian hadis bijine 9, ujian fikih bijine 9, tapi salat subuhe jam 9.
sholli fardhu subhi raka'ataini mustaqbilal qiblati qawanan lillahi ta'ala. Pinter ngalim tapi mboten ngamal. Ngono lho. Lah nek kiai biyen iki masyaallah ilmune betul-betul diamalno. Gurune Imam Syafi'i, salah satu guru dari Imam Syafi'i, Kiai Waqi' niku dawuh ngene. Nasta'inu ala thalabil hadis bisyaum wa nasta'inu ala hifdzil hadis bil amali bih. Aku nek golek hadis iku tak posoni. Aku lek ngapalno hadis iku tak amalno, masyaallah. Jadi hadis-hadis yang akan ditulis dan dibukukan dalam sebuah kitab itu gak asal-asalan, ditirakati gawe poso. Jadi milih hadis yang kate ditulis, goleki hadis iku gawe poso, dipasani tirakat. Santri saiki mosok ono sih sing gelem tirakat model ngono. Kok santrine lha wong sehingga hadis-hadis yang dipilih betul-betul selektif, diseleksi dengan ketat melalui tirakat. Goleki hadis nggih poso. Terus wa nasta'inu ala hifdzil hadis bil amali bi. Aku nek ngapalno hadis iku tak lakoni. Dadi lek ngapalno iku diamalno. Ilmu gak cuma nyentel nduk utek, tapi ilmu betul-betul mancep nduk nggone ati. Mergo wis mancep nduk ati, akhirnya terekspresi keluar menjadi amal. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong sakniki kadang-kadang ilmu cuma ngewes nduk nggone lambe tok. Ngrasakno mancep nang ati, cementel nduk gone utek ae lho enggak. Diulang seketika paham, tapi mari ya wis entek, ilang. Apa maneh jamaah sing tak depi iki, jithuk tuli, ngaji ngantuk metu lali. Kula lek ngulang santri ngono sik enak, Bu. Enak sikan kula. Esuk diulang, sore di mutolaah, bengi di musyawarahno, mancep ilmune. Wong santri iku esuk diulang, sore di mutolaah, bengi di takrorno, di musyawarahno, mancep. Lah nek aku ngulangi sampean-sampean ngene iki, saiki tak terangno, aku durung salam lho wis lali. Soale bayanganmu sebelah kono kae mikir kreditan, mikir buuan. Ya Allah, mergo ilmune diamalno, makane nasihat-nasihate ulama-ulama dulu itu mandi, ampuh. Nasihat-nasihatnya itu mengena. Kenapa? Karena semua yang diucapkan dilakukan, semua yang dikatakan dikerjakan. Jadi betul-betul uswah, bukan hanya mau'idhah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nasihat-nasihatnya ampuh. Kiai biyen ki nek mulang gak pati enak. Tapi iso dadi ilmu sing manfaat tur barokah, mancep temen nduk nggone atine santrine. Saiki iku masyaallah lek pidato enak, pandai berorasi, berargumentasi, diplomasi, top. Tapi mari yo mari, asarnya enggak begitu ada. Bukan salah ilmu yang disampaikan, tapi salah orang yang menyampaikan. Cangkemnya itu loh. Apa cangkemnya itu? Deh, ngapunten ya, sama tak kandhani. Kiai biyen ana wong nakal 20. Ngelompok wong nakal 20. Dipidatoni karo kiai biyen, ala gak suwe 5 menit to nae. Dikongkon waras. Meneh sing 19 waras. Insap kabeh. Sing nakal kari siji tok.
padahal pidatoe cuma 5 menit. Wong nakal 20 sing 19 waras. Akhire wong 19 sowan kabeh ndok ngene kiyaine. Mbah Yai matur suwun. Bala kula niki 20 nakal kabeh. Mantun dipidatoni Mbah Yai sakniki sing 19 insaf. Matur suwun Mbah Yai. Kari siji sing nakal Mbah Yai. Jare Mbah Yaine, ya wis gak apa-apa, sing siji ku ceke gawe obong-obonge neraka iku. Neraka ya butuh obong-obongan kok. Saiki ana wong nakal 20 dipidatoni karo Anwar Zahid 2 jam. Meneh sing nakal dadi 21. Soalnya ketambahan sing pidato. Ya Allah. Biyen niku ya Allah ya Karim, ngaji ku kadang-kadang yo gak tepat-tepat titik no, tapi lapo barokah Masya Allah luar biasa. Kula niku eling pas ngaji ndok daerah Kidulan. Rame jamaah. Kula begitu dipanggil karo MC ceramah agama disampaikan oleh Anwar Zahid, kula maju. Aku itu godak wong sing wong iki tuwa. Ya pakaiane ku gak bejaji. Sarunge ku ngepir. Klambine ku kancinge mbok kari loro mbok kari piro. Yo kopiahe aku sik eling. Ireng enggak, kuning enggak, jan kaya ulune garangan. Aku durung munggah panggung iku duber. Dirangkul dibisiki ya. Aku cuma dituturi ngene tok. Iki mau idhoe cuma ngene tok. Gus, nek pidato sing ikhlas nggih. Mau idho nyai cuma ngono tok. Mancep nduk atiku. Kole munggah panggung bingung aku ngeleki tanggae. Ya perkara sik kelingan omongane wong mau lho. Gus, nek pidato sing ikhlas nggih, aku dituturi kon ikhlas. Begitu tutup panggung, ceramah kuwi korat-karit gak karu-karuan. Lah ya apa aku gak konsentrasi nduk kene-kene iki rasane koyo sik terngiang-ngiang ngomongane wong mau. Gus, nek pidato sing ikhlas nggih. Wis ta, aku wis konsentrasiku buyar. Ceramah wis mbuh sak ngomongku ngene. Mari ceramah kan terus ramah tamah. Mangane gak kolu aku. Lah ya apa aku kate nyendok iku kaya nduk piring iku ana wonge. Lah aku diomongi, Gus, lek pidato sing ikhlas nggih. Mulih nang mobil wis gak tenang blas aku. Perasaan kuwi wonge lungguh nduk sebelahku, nah aku diomongi, Gus, nek pidato sing ikhlas nggih. Ya Allah cek mantepe, mek ngono tok gak atik qala ta'ala, gak atik qala Nabi. Sampai tutuk omah aku turu yo ngipi ketemu wong iku. Diomongi, Gus, nek pidato sing ikhlas nggih. Bapak Ibu, mari iku saestu saking mandine nasihate wong tua mau. Wonge gak bejaji. Aku mari ngono yo. Ana lek petang wulan. Aku diundang ceramah nduk endi iso ikhlas wis, gak mikir amplop, gak mikir transportasi, gak mikir berkat wis, gak mikir apa-apa. Tapi niku pun dangu ya Khalil, pun dangu niku. Niku peristiwa lawas iku wisan. Wis rada lali aku wis. Saiki yo mikir kok. Iku wis lawas biyen. Ya Allah. Nasihat gak atik qala ta'ala, gak atik qala Nabi, cuma ngono tok. Tapi mergo ancen wonge sing ampuh. Ngono lho. Ya Allah. Saiki nu dalile Masya Allah neritik lek dalil. Tapi yo mek ngewes nggone lambe tok. Wah.
Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, dari segi arif ya apa sih? Ya kurang yang ngundang omane. Ya mungkin kalah. Imam Malik niku mulang ngaji santri nembalah ngeten. Pae mbalah maca qalal musannif wa syarih. Lah nduk ngene kitab iku ana ayat Qur'ane, ana hadise. Iku saking takzime karo kitab, saking hormate karo ayat Qur'an karo hadis. Dintup kala jengking gak wani geser. Gak wani geser, pucet. Begitu ngaji selesai, ngadeg dikipatno teko sarunge kerotok-kerotok kala jengking mbok 7 mbok piro. Gak wani obah perkara apa? Hormat. Takzim. Nduk gone kitab iku ana ayat Qur'ane, nduk kitab iki ana hadis. Masya Allah kaya ngono. Lah arek saiki santri-santri kene PPPI sing lanang salat nggo sarunge dileboni nyamuk siji ae. Polahe ginjal-ginjal. Antek nyamuke wedok pisan muser nduk selakangan. Ya Allah. Mulane kiai biyen niku dongane mandi. Oh gak perkara kalimat dongane tok. Ya wonge. Atine betul-betul kejaga. Kula saestu. Kula nek soal mandine donga niku kula luwih mantep. Kiai-kiai sing manggen ten dusun-dusun, kiai sepuh-sepuh. Walaupun ora patek fasih, gak patek fasih lek ndonga. Kula lek diundang ten pelosok-pelosok ngoten niku mbah yai sepuh ndonga ngoten niku kula nek amin temenan kula mantep dongane niku ampuh mergo siji ikhlas walaupun ora fasih. Allahumma inna nasaluka salamatan piddin wa ngapiatan bil jasadi wa jiyadatan bil ngilmi wa barokatan bil rezeki wa tobatan qoblal maut rokematan ngindal maut hawin ngalaina fi sakaratil maut. Lho iki kiai-kiai ikhlas mandi lapo soalnya siji gak iso nggawe proposal kiai model ngono. Nomor loro yakin gak tau ngubah kwitansi. Ya gak kenal pendopo kabupaten. Mulane mandi dongane. Lah sing ustaz-ustaz saiki ku fasih-fasih tapi pinter nggawe proposal wani ngubah kwitansi, intak-intik riwariwi runtang-runtunge karo pejabat. Aku males kon ngamini males. Mas yo fasih Rabbana Ajina. Atina kurang fasih Ajina. Fid dunya hasanah wa fil akhirati. Lemune kok nganti intil-intile merotoli. Males aku kon ngamini. Wis soboe pendopo kabupaten. Runtang-runtung karo pejabat. Apa ngono. Apa maneh wis ngajine gak tepak sisan wis males. Ayo nek kula luwih mantep ngene kiai-kiai sing istiqomah mulang ten langgar-langgar. Ngoten-ngoten niku luwih mantep. Kiai-kiai sing istiqomah nunggoni pondok. Masuk kiai iki. Ngene-ngene iki karuan. Nah, oke. Kiai-kiai Indonesia itu punya kelebihan dalam bidang ar-ra'i. Ar-ra'i itu artinya menggembala. Bahasa Inggrisnya the ngemong and the angon. Pinter ngemong masyarakat. Gak ono ulama sing pinter ngemong masyarakat ngalahno ulama Indonesia iku ono. Saman keliling sak donya. Gelek acara-acara model kayak ngene iki selain di Indonesia nggak ada.
Jadi metode ngemong masyarakat ini betul-betul dipegang oleh kiai-kiai Indonesia dan itu nggak dimiliki oleh ulama-ulama lain. Saman modelnya kok kaya gak percaya ngono tak omongi. Halo? Loh. Mulane sampean aja kaget kalau tingkat ketaatan masyarakat Indonesia kepada ulama ini luar biasa sampai hari ini. Mergo rintisane ket awal biyen ngono. Ulama-ulama dan kiai-kiai itu pinter ngemong masyarakat, ngajak Islam, ngajak ibadah tanpa kekerasan. Gak atik poyok-poyokan, gak atik gontok-gontokan, damai dengan pendekatan persuasif, merangkul, keren. Sehingga yang sukses membawa perubahan agama di Indonesia itu ya para aulia dan para ulama. Penjajah dulu Jepang, Belanda itu bukan hanya menjajah ekonomi, mereka juga menjajah akidah, menawarkan agama, tapi agama yang ditawarkan mereka gak payu, soalnya kereng, kejem. Lah para wali, para ulama ndak, merangkul, ngemong itu kan mengetutkan, mengetutkan itu ya mengintili, ya. Ngemong iku angon, kaya wong angon wedhus. Angon wedhus iku manggone nduk garepe wedhuse ta nduk mburine. Nduk mburine. Angon kok. Angon bebek, angon wedhus. Mesti manggone nang mburine, ngetutno. Apan mlakune wis bener yo jarno. Aku lek gak tepak mbak apa bandang-bandang baru hehehe gak tepak, hehe gak tepak, lek perlu jeplaki sabeti. Lek terpaksa ngono. Manggone nang burine ngetutno iku angon. Lek mangkon ndok ngarepe duduk angon niku blantik. Gelem gak gelem wedhuse diseret wis. Masih gulune ketekek sampai melet-melet seret ae. Mulane sampean nek golek pemimpin niku golek pemimpin sing angon. Enak ambean, aja golek pemimpin sing blantik. Ya ketekek gulumu sampai melet-melet kon. Kaitane dipancing kei dhuwit 100.000 mari ngono gulumu ditekeki sampai melet-melet. Wong pemimpinmu blantik. Mbok paham mbok enggak ini. Loh. Wong angon itu punya satu kelebihan. Apa? Telaten. Mulane semua nabi sebelum diutus mimpin manusia dididik angon, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong angon ki duwe sifat sabar, telaten, jeli, teliti, cermat. Iku wong angon. Nah, iki kelebihane kiai-kiai Indonesia. Teliti. Nun sewu nggih kula sudono titik ae. Nek kepengin akeh ya kapan-kapan ngundang maneh. Loh, telitine kiai-kiai Indonesia yang itu diwariskan kepada santri-santrinya. Ngene, kitab kuning iku tulisannya lak wis cilik-cilik sih. Sampeyan ngomong nggih ngono aku cek semangat. Lah ngono. Nek sampeyan lek gak ro ya buka kitabe anak sampeyan lho bukaan sing kitab kuning. Iku tulisannya wis cilik-cilik wisan. Kitab kuning iku wis tulisannya wis cilik-cilik. Ambek kiai Indonesia iku sik dicilikno maneh. Lho, kitab kuning iku tulisannya wis cilik-cilik. Iki nek kiai Indonesia sik dicilikno maneh. Diiklali, ditarkipi. Utawi iki iku dimaknani, dimurati. Sik dicilikno maneh. Lha iki wong Arab gak iso lho. Sampeyan lek gak percaya nduk garepe wong Arab sampeyan ngomong utawi iki iku, plonga-plongo dene gak kira iso. Kitab kuning sik lho kene lemari iku lho. Iku tulisane wis cilik-cilik wisan. Iki nek kiai Indonesia sik dicilikno maneh. Ditarkipi, diiklali, diiropi, Masya Allah, dimaknani,
dimuroti, teliti betul. Ngene lho rek. Ya Allah, ya apa ya iki? Lek ana bahasa Arab nduk nggone kitab wadzalika. Wong Arab yo ngerti wadzalika artine dan yang demikian itu. Wadzalika ku artine dan yang demikian itu. Kabeh wis ngerti, tapi nek kena kiai Indonesia gak trimo ngono ku sik dionceki. Wawune wawu apa, dale dal apa, lame lam apa, kafe kaf apa. Lho jare dzalika ku isim isyarah. Sing dadi isyarah iku sing ndi? Zalnya, apa lamnya, apa kafnya, apa dzalika secara keseluruhan jadi isim isyarahnya. Terus engko lek dikai hak tambah hadzalika oleh tagak. Ngene iki sik dibahas sampai kiai Indonesia. Kowe kok plonga-plongo iki paham tagak ya santri-santri iki. Alhamdulillah, wong Arab yang ngerti alhamdulillah. Tapi lek kena kiai Indonesia, sik kurang ngono gak trimo dimaknani reni utawi sekae puji, utawi sekabehane puji. Lah apa kok dikai maknane sekae sekabehane? Soale iki ana al. Al apa iku? Lil istighraqil jinsi. Ngentekno jinis. Lah puji ana pira? Ana 4. Apa wae dionceki sikan karo kiai Indonesia. Iki sing luar negeri gak iso lho, Arab gak iso lho. Maka walaupun Islam turun di Arab, Al-Quran diturunkan di Arab, tapi barokahnya yang paling banyak ada di Indonesia. Lungke, sama lek gak percaya, sama ini gak dudu wong Arab sih. Sampean ki mambu Arab yo enggak, Arab mambu yo enggak. Tapi Al-Quran yang berbahasa Arab, saman kan nggak merasa asing kan, saman nggak merasa aneh kan, padahal saman ki wong Arab yo enggak, mambu Arab yo enggak, Arab mambu yo enggak, tapi dengan hal-hal yang berbau Arab sampean nggak merasa asing, nggak merasa aneh. Al-Quran itu bahasa Arab, tapi saman yo gak aneh kok, bahkan Yasin roto-roto apal, gini apa mboten? Wong kene lek tahlilan nggih bahasa Arab ta bahasa Perancis? Lah iya yo gak aneh, istighosahan yo gak aneh, azan nih sampai saiki yo Allahu Akbar Allahu Akbar. Kupingmu yo gak ngerasa asing, yo gak ngerasa aneh, padahal sampean duduk wong Arab. Malah kok umpama azan iku mbok gawe cara Jawa, Gusti Allah kawedi, Gusti Allah kawedi. Dadi bandemi wong sampean malah. Sama nek kunut ya tetap Allahumma dini, gak kok oh my god ya enggak. Iki astagfirullahaladzim. Iki lek gak kiai Indonesia gak iso lho. Makane kita harus bangga loh dadi wong Indonesia. Santri pondok nduk Indonesia iki ojo diremehno. Walaupun maaf santri dhewe sampean tontok potongane ya wis morot modal. Tontok entang. Sarungane kadang wis gak tepak kabeh. Lha iku nduk kono tontokne nduk kono. Jemburis. Tonton, lek turu bengi ya wis ting gletak melungker. Kemulan sarung tiga kemul gak cukup, sirah ditutupi sikil kademen, seret menisor sikil ketutupan sirah kademen, akhirnya melungker kaya terenggiling. Ojo diremehno, soale ilmune santri masih titik, iku tetesan ilmune Gusti Kanjeng Nabi. Ojo sampean remehno, bejo sama lek duwe anak mangkon nduk ngene pondok pesantren. Soalnya pondok pesantren itu warisan langsung teko Kanjeng Nabi, dibawa ke Indonesia oleh para aulia dan para ulama sampai tutup jeru gini iki. Apa sih desa iki? Jeru. Gak ono ene kok. Ya jeru. Mbuh apa ae sing jeru. Sing penting gak loroe ati sing jeru. Halo? Halo? Pondok pesantren iki sapa sing ngaiti? Iki Kanjeng Nabi.
mari bangun masjid yang disebut dengan Masjid Nabawi. Muga-muga kabeh iso mrono. Iki ana undiane umroh ta iki wis mari. Sampun diundi sampun nggih. Dereng. Oh iya sik durung undiane barang. Lah iya tak critani titik ae. Sampeyan semangat mondokno anak. Nek ngaji apa meneh zaman koyo ngene iki. Paling selamat pendidikannya anak iku ndongone pondok pesantren. Nggih, era zaman seperti ini lho Bapak Ibu. Iki koyo zamane Nabi Nuh. Zamane Nabi Nuh iku banjir, donya kelem, banjir banyu. Mati kabeh. Sing selamat sapa? Sing gelem numpak praune Nabi Nuh. Lah iki banjir kenakalan, banjir kemungkaran, banjir kemaksiatan, banjir degradasi moral, banjir dekadensi moral. Kerem. Sing selamat sapa? Sing gelem numpak perahu. Nah, perahunya berupa pondok-pondok pesantren. Lek kepengin selamat. Kanjeng Nabi mari bangun Masjid Nabawi. Terus Kanjeng Nabi menentukan tempat dengan sabdanya, "Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah." Tempat antara rumahku sampai dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Loh, kenapa yang disebut taman surga kok tempat itu? Antara rumah sampai dengan mimbare Kanjeng Nabi. Kok gak seluruh bangunan Masjid Nabawi itu disebut taman surga? Sekalian po. Semua bangunan Masjid Nabawi disebut taman surga? Enggak. Sama Rasulullah yang disebut raudhah. Taman surga itu hanya tempat antara daleme Kanjeng Nabi sampai mimbare Kanjeng Nabi. Ukurannya kurang lebih 28 kali 16-an meter lah, segituan ukurannya, kurang lebih segitu. Kenapa kok hanya tempat itu? Kok gak semua bangunan Masjid Nabawi disebut raudhah? Yang sekarang raudhah ini menjadi tujuan utama, diburu oleh siapapun umat Islam yang berada di Madinah, ziarah ke makam Rasulullah, sholat di Masjid Nabawi, mesti target utamanya pengen masuk raudhah. Dan untuk bisa masuk sekarang harus pakai tasreh, surat izin. Kalau nggak punya izin tasreh itu nggak bisa masuk, antri semua pengen. Kenapa? Itu saja tempat yang disebut taman surga oleh Rasulullah. Ternyata di situ Rasulullah mendirikan pondok pesantren. Kok saya berani menyebut itu pondok pesantren? Iya, karena di tempat itu Rasulullah mengajar, mendidik, menggembleng para sahabat, murid-muridnya, santri-santrinya. Kanjeng Nabi lek mulang, sahabat-sahabatnya, murid-muridnya, santri-santrinya, ya di tempat itu. Dinggo ngaji. Dan malaikat Jibril menemui Kanjeng Nabi tenggene masjid karo tenggene raudhah, lebih sering tenggene raudhah. Dan di raudhah pula banyak turun wahyu-wahyu pokok, wahyu-wahyu dasar, wahyu-wahyu inti. Jadi kathah ayat-ayat, hadis-hadis yang kejadiannya di raudhah, sing pokok-pokok, sing inti-inti. Mulane kiai ngaji serius iku manggone lek nonggone pondok pesantren. Ngaji serius, buka kitab, balah. Iku kiai baru disebut ngaji serius, ngaji temenan. Lek diundang nduk njaba ki pokoke ya wis sing penting syai'un lillahi lahumul Fatihah. Lho nggih, ngaji temenan iki lek nggawa kitab qala al-musannif wa syarih rahimahumullah wa nafa'anallahu bi 'ulumihima wa hasyurana fi zumratihima. Itu baru ngaji serius. Lek diundang metu ngene iki wis syukur jeplak ngono. Hadis-hadis yang pokok sing inti itu banyak turun di raudhah. Malaikat Jibril menemui Rasulullah lebih sering di raudhahnya daripada di masjidnya. Dan itu disebut pondok pesantren karena memang banyak sahabat-sahabat yang mukim di situ. Sahabat itu ada yang
La minal muhajirin wala minal ansor. Bukan sahabat muhajirin yang hijrah dari Mekah ke Madinah, bukan asli penduduk Mekah. Bal min dindi. Lungke, dan itu dikasih sama Rasulullah dikasih godaan, dikasih tempat di emper-emper masjid, maka mereka disebut ashabus suffah, penghuni teras, penghuni emperan masjid. Wis kaya ngene iki lho, misale ku bangunan masjid terus dikene gotak. Ini cikal bakal pondok pesantren. Sahabat yang menghuni emper-emper masjid ashabus suffah itu kepalane namine Abdurrahman bin Sakhr, kita kenal dengan nama Abu Hurairah. Iku kepala pondoke Kanjeng Nabi, namanya Abu Hurairah. Mulane sampe saiki ana kepengurusan pesantren, mesti ana lurah pondok, Rais Am, ketua umum, pengurus. Lah sing mondok ndok Kanjeng Nabi yang tebe-tebe. Ada yang dari Jerman. Teko nggone Romawi, namanya Suhaib Ar-Rumi. Teko Jerman, budal nang Madinah, mondok ngene Kanjeng Nabi. Ada yang dari Persia, Iran, Salman Al-Farisi, mondok untuk Madinah untuk ngene Kanjeng Nabi. Bahkan ono sing teko Afrika, Bilal bin Rabah, mondok untuk ngene Kanjeng Nabi. Mulane pondok pesantren serius ditenono, santrine teko adoh-adoh, teko luar daerah, teko luar kabupaten, sampai teko luar pulau. Pondok-pondok sepuh diteni, pondok-pondok serius, iku santrine teko adoh-adoh. Kiai serius iku nek santrine teko adoh-adoh. Dadi nek ana kiai duwe santri lagi ngutek sak RT rong RT, aja kesusu ngaku kiai dhisik. Rodok kiai iku. Lho nggih wong cikal bakale Kanjeng Nabi ngono biyen. Halo? Halo? Nah, pondok pesantrennya Kanjeng Nabi disebut Raudhah, taman surga. Maka semua pondok pesantren yang ada di muka bumi ini besok di akhirat akan diangkat Allah menjadi bagian dari taman surga. Siapapun yang pernah ngaji di pondok pesantren, insya Allah masuk surga. Sak wali santrine mlebu swarga. Lek sahriyae gak nunggak. Sahriyah nunggak sampai 3 wulan 4 wulan padahal gelange kerompyong kiwa tengen. Sahriyah nunggak 3 wulan. Ana iki wonge nggih kodhong ping saiki. Enggak tepak. Siapapun orang yang ikut mendukung perjuangan pondok pesantren menjadi bagian dari penghuni Raudhatun min Riyadil Jannah, taman-taman surga. Loh, nang Indonesia para wali, para ulama berjuangnya juga melalui pondok-pondok pesantren. Kanjeng Sunan Ampel nggih pondok pesantren ning Ampel Denta. Santrine yo mirip santrine Kanjeng Nabi dari berbagai daerah. Ada santri putra kerajaan Sriwijaya, Palembang, nyebrang segara, nyantri nonggone Sunan Ampel. Sapa jenenge? Raden Husein, akhirnya dadi Adipati Terung. Ana santri putra kerajaan Majapahit, Raden Hasan, Raden Fatah, Pangeran Jinbun, akhirnya dadi Raja Sultan pertama di kerajaan Islam Jawa, Demak Bintoro. Ono santri yang putra ulama kenamaan pada zamannya, Maulana Ishaq. Nah, putrane namine Raden Paku, Ainul Yakin, yang kemudian hari menjadi Sunan Giri. Loh, ono putrane piyambak, Raden Makhdum Ibrahim dadi Sunan Bonang, Sayyid Qasim dadi Sunan Derajat. Bahkan ono santri sing mantan berandal, mantan rampok, namine Raden Syahid Brandal Lokojoyo, akhirnya dadi Sunan Kalijogo. Lho iki lho Pak, berandalan nih lho, cekel kiai iso dadi wali, julukane Sunan Kalijogo. Lah nek sing nyekel duduk kiai iso-iso dadi Sunan Jogokali paling.
tukang mancing atau tukang ngesing ngono. Dari pondok pesantren melahirkan ulama-ulama terjun langsung ning masyarakat, berjuang gawe teorine Kanjeng Nabi, gawe teorine para ulama, mulane merangkul sampai akhirnya kiai itu menjadi ikon di tengah-tengah masyarakat. Masyarakat kita urusan nopo rujukane mesti nang kiai. Nggih napa nggih? Sampai saiki tonton lek kate pilihan-pilihan. Ayo calon-calon ini mesti demek-demek marang nggone kiai kabeh. Mas yo engko lek wis dadi lali. Soalnya ngerti lek kiai ku pengaruhnya gede nduk ngene masyarakat. Sampai zaman penjajahan yang mampu menggelorakan semangat juang, menanamkan jiwa patriotisme melawan penjajahan. Sopo sing mengobarkan semangatnya masyarakat? Ya para ulama, para kiai. Lah pokok para kiai. Masyarakat ngandeli lek ambek kiai. Nggih napa mboten? Dadi lek wis sing gerakno sing ngomando kiai, ya kompak. Masyarakat iki sampai saiki manute lek dikompak para ulama, para kiai. Mulane sing gerakno perlawanan rakyat melawan penjajahan, ya para kiai. Wong sing dindel sing dinut masyarakat itu kiai sampai saiki. Masyarakatnya apa yang mau nang kiai? Anak nakal moro kiai. Yai anak kula nakal yai nyuwun barokah kiai, nyuwun berokan aja. Kene ki tang budune kan nakal kiai. Nyuwun berokan kiai. Oke. Disuwuk ambek kiai, waras nakale. Ngono to. Dan itu terbukti kok. Masyarakat kita bojo meteng tuwa gak lahir-lahir, 11 wulan gak lahir-lahir. Moro kiai tang binek kiai. Mosok wis 11 wulan gak lahir-lahir, akhirnya disuwuk ambek kiai, suwuk pendobolan. Ngene dicidokno kolah, dicidokno jeding, dicidokno banyu jeding. Banyu jeding sing biasa digawe wudu santri lho. Cidokno Fatihah, gebyurno nggone wetenge yo, cenger lahir. Yang brojol moro kiai kabeh biyen. Utang numpuk ya moro kiai. Yai utang kula kathah kiai. Nyuwun donga kiai cek cepet lunas kiai. Wis gampang iku, wacana ayat kursi ping 1000 gak atek ambekan. Wis lunas sak wong-wonge. Lah engko tangga-tangga ngeteri beras kena ge nyaur utang. Well apa biyen moro nang kiai kok kate besanan yo ngejak kiai. Selametan duwe gawe apa yo ngundang kiai. Nggih napa mboten? Mulane peran pondok pesantren di masyarakat luar biasa, luar biasa. Insyaallah saya sampaikan di wis 2 jam, Bu. Sampean gak ngrasakno. Ini 2 jam wisan iki. 1 jam lagi, 1 jam lagi. Aku semaput kok kene sampean tanggung jawab. Aku wis ngomong ket mau, asli saya kurang sehat kula niki. Sangkingane wis kadung janji ya apa ya. Nggih, nembe dugi alhamdulillah. Nggih. Lah niki badhe wonten undian nggih. Nggih Kiai. Monggo menawi dikersakaken wonten undianipun. Masya Allah. Ya Allah ya Karim. Niki barokai temen acara iki. Nggih, matur sembah nuwun Kiai, matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten nggih para jamaah saestu. Pokoke intine monggo keberadaan pondok pesantren warisan saking muassis Allah yarham Mbah Yai Mujahid niki. Ayo terus dilestarekno, didukung masyarakat sekitar. Dukungan panjenengan ini akan membawa kemanfaatan dan keberkahan buat panjenengan sekeluarga. Bejo desa lek apa nono pondoke ini bejo. Soalnya masyarakat mesti kecipratan barokahe.